Meripat apa pucet mayat kok piye kok. Meripate ya sireng ora kena pucet iki jenenge biru. Lah iya. Lah sing ngomong kok merah putih lah. Iki lho yogane merah. Lah putih ya? Putih iki enak putih iki. Coba dudeng kono, Nduk. Putih sing ndi? Iki. Iya, aja didudeng. Iki. Iya, iki putih. Iki ya putih, Nduk iki. Ndi lagi. Ya. Iki lho jare iki lho. Lah iya jare iki lho. Iki lho kok ngecak rene. Nah, iki mertandakan bahwa lho, kepedulian kamu terhadap kanca-kanca. Iki jane apa to sing diupload kok ngene iki terus jeneng kene. Kuwi jenenge anu cagar budaya. Walah. Kowe ngerti ora cagar budaya? Ora. Aduh. Iki bangun pos kampling ngono to critane. Mayangkara bangun pos kampling. Dudu. Piye? Kuwi ning tlatah lakar santri kene lho. Dadi dibangun kaya punden ning gone dhewe ro punden. Ngerti.